Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono apa piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tak somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Lorotemon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa nganti papan neter kanthi dayan. Diar. Aku ditenang kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan wae. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngerti papane neter kanthi dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane kate ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Lorotemon. Wah, mati dereng aku bola caedan kan banget. Ayo, metu ora. Supangan dika Paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan. Kabar semebar warata saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing sumebar. Apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Kresna, nggih wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to Yai Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis ndungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepadha kepengin ngencuk marang sarining puspita mau. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menawi semuntat Paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho bener inggih saestu. Lah kok dadi siade entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyana-nyana jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah boten pernah boten kagungan tiyang sepuh. Piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati. Tumunten krana kula nggadahi raos welas dhateng lari menika, lajeng kula tanting. Lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak. Sakmangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndorowati. Apa pancen bener yen Atma jamu angkat mau ingkang wewangi Endang Lorotemon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dalah jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngara. Mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra, akeh para satriya munggahing para Nalindra ing padha kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati. Ya kuwi kang aran Endang Lorotemon. Kusik aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna. Pasuryane Endang Lorotemon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayunake marang Atma jamu angkat
ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring keng mboten dadah, mboten pernah. Nanging mlayu paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Temon, embanipun kadidene widodari ing Tenggonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Alah jagat wong kathah. Ya jagat pangestu. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Siadi yen to Siadi kagungan putra angkat Kyai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lunggane nggo dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong Bambung turut ngurung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten angebun-ebun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu nuwun sewu sakatahing para nalendra sakatahing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalendra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalendra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung anak puput. Lah iki tak jaluk Kyai Kresna Budidaya tegesipun Budidaya kados pundi sira Kyai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso bebujuk lawan Endang Loro Temon dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngene ngono yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti keprabone Kyai Prabu Duryudana yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser keprabon saka negara Ngastina tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten saputuhe negara Ngastina ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan murunga dijunjung derajate Endang Loro Temon ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, nuwun sewu. Tiyang nambut silane ngakrami menika mboten waton jodohaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petanganipun ora apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kaliyan temanten kakung ing kakung tresna kaliyan ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sakmangke menawi nambut silane ngakrami sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang pukuh bakuh seneng utawi tresna manten kakung tresna kaliyan ingkang putri tresna kaliyan ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang. Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Tekad. Iya, terus tekadipun kedah kenceng. Mergi tiyang nambut silane ngakrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silane ngakrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandheg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparenging Kyai Prabu Duryudana nggone Malakramake Atmajaning pikantuk Endang Loro Temon. Koko Prabu nggih. Menapa sakmangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ing wis saged dadi naib. Bakal malakramake Lesmana Mandra Kumara kaliyan Sloro Ireng utawa si Loro Temon. Yen nganti mengko iki Kyai
Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandrakumara karo Endang Laratemon Yai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyasraharja Panakare becik-becik Parandene tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit makin andodra rupita kang reribeti Kakang Pati Dawa wonten timbalan sinuwun metu njaba mrepekono papan lenggahing Bapa Durna lan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pangrawit aturna sedaya tindak munggah ning Datulaya nun ngestaken dawuh kemarang supiri saking pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Dawa. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandrakumara anggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning Endang Laratemon. Wis kaki jajal sawangen apa sira Yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandrakumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Laratemon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapa Durna kula wonten paring adawuh mesinipun Bapa Durna menika ngemutaken kanpun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nggih. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendhangi boten kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Momong dateng wayah kula Lesmana Mandrakumara. Oh, niki wau pun ngentek-entekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun ngomong dhateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Mekaten Bapak. Inggih, nggih. Lesmana Mandrakumara atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandrakumara. Nonamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna Sirayang Manggelung jagat Dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestu ning watmu Ndrawati tampanana kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun anak ratu kok muncul sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Laratemon Kulon Praga. Endang Laratemon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Laratemon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Waming Ndrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Laratemon. Kacarios
Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu Endang Lara Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Ngapik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana, wonten dawuh wae. Aja jejering wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu ing Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna. Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani lho. Sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronta sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku lawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana. Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendhewa pinenthang lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho iya iya kula meng crita iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe
Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lorotemon. Endang Lorotemon kasatriyan semene gedene kitekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang kitekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa koke kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Lorotemon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek Endang Lorotemon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati. Boten kuat nyawang Endang Lorotemon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa Endang Lorotemon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Lorotemon ten jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutup niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Lorotemon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene rajam-rajam. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Lorotemon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marangaken Endang Lorotemon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyrpepeh pindha sata matarangan utusan ingkang kadempel Kura Petruk sumawur Kura Bagong dumrojok tanpa harapan kaya cingap kang samya mulat. Ora pupuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah sumung keping mangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Ponokan Petruk. Padha raja saprabamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjung sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja saprabamu. Neneng Sambingala tansah pinanganganing kawidadan bekti kula kunjuk yo tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk nggih sinuwun Nduk Mandura iki wonge iki keras lho nek carane wong biasa iki militer kula nek dhek keras aku kudu keras dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras Truk oh iya ngono ya kudu imbang heeh Ponokan Petruk padha raja sak pratamu
Peremban Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Peremban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong Pandhararja sak praptamu. Lho, Penemban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petro Pandhararja, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Pandhararja, Ndara Sencaki wilujeng. Petro Pandhararja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya. Bagong Pandhararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yen dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Kamu dadi RT seminggu kok glelengmu ora jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tru iki anu ya kok jenenge lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apunten ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ing kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sanika ora ming 3. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa? Terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong kalih sawetara masyarakat punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pito, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Samploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah.
Lah ning ndi, Gong? Mbok kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Pak. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amargane wis males. Jelek aku. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modal. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi? Anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkat dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap. Anu palakrama Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-cekak terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandura Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Wis cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlingking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana panglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandura Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nang yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro.
Mula kang sangka kuwi kowe ngalao baliyo marang Karang Kadempel omong karo bapakmu maturo yen Tendang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk Jaja muntapler kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndrawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndrawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sorry ngaten niki perkara ora bae-bae lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adi kula Bambang Senek najan Senek niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senek niku curhate kali kula Senek niku tok gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndrawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndrawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik iki ora perkara kalah dhisik Gong sabar Gong sabar halus wae sing tenang sing ikhlas sing sabar ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi kowe meneng ora wae ora meneng dupaki pisan kowe santai meneng urusanku ya nek ditku engko ayo niki ora perkara kalah dhisik sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora tur sampean kudune iso menggale sampean niku Narendra Titih Sanghyang Bathara Wisnu lho komeng sak kepenake dhewe anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean lho nyengsarake perkara piye Bagong nyengsarake piye ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Ndrawati sik iki arep gayeng ki Truk kowe tenang aku tratapan ngono minggatno ngono kok di Sinuwun Mandra wis melu omong ndek cangkeme kok melu omong tenang wae to niki ora perkara kalah dhisik perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean nyengsarake lire piye dasare wong sajagat ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana nek wong sadonya niku ya aja ngerti kabeh nek Lesmana niku nuwun sewu anak ratu ning rada kocluk apa sampean ikhlas anak sampean Endang Lara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk awas sampean ki mang pikir saniki mang petung Bambang Senek niku bagus ora bentuke ora kaya kuyok ora kaya Petruk ora kaya Gareng ning bagus ganteng nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere arep Semar ki wong ora duwe secara lahiriah waduh panjen Semar niku kere ning batiniah Semar niku titising Sanghyang sapa to ambu lali ya Madipati ngawur Brama ngawur Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi luwung kula mati teng mriki tak wujude lho tegese piye kok kowe arep mati nang kene kula ajeng ngamuk teng mriki lho ngamuk piye sampean dereng ngerti kula ngamuk to kula ngamuk teng Ndrawati monggo sampean ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon apa kelakon Ndrawati pesing jagat Dewa Bathara ora jagat-jagatan iki serius aku omong tenan iki tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon daup karo Lara Temon adi kula mlaku nganti sak patine luwung kula teng mriki taunana windanana sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndrawati rawe rantos marang bakal
putung legane atiku. Jajaran sekretaning bawana iblis lanang. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedibal 27 wong arek nyolong mripanmu Bagong Ndrawili ucapake kurung grojogan. Nerwete kaya bethe sukun bawa tegaran. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinur Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tenan ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Loh, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Linggo sing mburi mulih ora. Anandrawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jarembukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jarembukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngopo? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya Krisna Badrakumala. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Semana Badrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula mriko mboten nglakon dawuh karo endang loro teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Awet ditenan kok iki. Aku tak metu dhisik yo. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong neter kate dayan. Nek panjenengan wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah.
Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti bawane kate ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang lara temen wah, mati tring aku bola cah edan kan bagus. Ayo metu kok. Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo apa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temen. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temen atok kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi Marang una-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora iso nesu sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Ayo ditothong iki kapok kowe. Mboten Raden? Wani kowe. Mboten. Utawa ya ngono, Prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Nduk bojo lho. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona lho. Inggih. Endang Lara Temen bakal dijodhokake lawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep. Nggih Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Praja Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan
tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih Kang putra penendang loro temon. Kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sakngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak. Winggingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lata. Kagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asung jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Monggo perunggu ning iya. Persi ora entuk. Monggo kelurahan kae duwene ping Persi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabo para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom udu. Sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Nek. Ra sida rabi, Nek. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Nek. Nggo gajul-gajulan. Bangale golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra Nek wis engko tak tepungke prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Bangane entuk endang lara teman kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ngundak Petro malah mboten lantas ngewangi. Ya sing ati. Ora temen enem timbal ing Adawa Setyaki wonten ing barat utawa wonten ing barat jin tak kira mung merga kahananing Petro kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartahing tumanduk ana ing Perut Sindrawati. Hei kasinggihan mekaten tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngesakaken dawuh.
babar wisan budana kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh nunestaken dawuh dun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadring maranggilan Saudasa kundur ngedaton jeluk saking dampar karo winapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Jedi manggung petanggung Joko Palurung sami ngambil bataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa ndang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing traline loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa e? Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jeret rembelane kowe ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Moh aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kuwi ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 2000 urung balekke kok. Sisane tak gumbung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sinuwun Prabu Mandura gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk Bali adi kula Bambang Sret ora sida dawuh karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen kono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi apa wong lima Petruk niku nek bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene mergane mati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani ndlat persiabang
kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dretani karo wanmu kendara dene karo iso nopo kula ladeni Ndara Retro banget. Mati tangan iso ngomongan. Waduh mati ya. Tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenarone kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae mati kula kan mungsuh Petro we kalah pangestripun Petro kekuatane ngedapi-dapi kula sumanggaken kula sampun boten saged nglawat pejah kula man nggawa tumbak Petro nyaut arit gedene Raja Majama tumbak disendal arit kaya sapenake dhewe lah piye Dul KO kalah mengetunipun kawon man mungsuh Petro kok kalah ki mbok ora cok ngembe karo Petro nek sampean ora percaya karo kadidane Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora maido terus iki niku nyambut gawe tenanane cok penake dhewe ora kalah arep endi ngaco oh lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale muntal pil. Muntal pil cilaka. Lah iya.
Sapa sing urung maju? Watak. Citraksi. Kiman. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Mung suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kuku kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk lho. Heeh. Lah krungumu? Wah, salah komunikasi. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku iki takon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus Ajuwa mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalayo riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula semanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong. Ora mikir kono-kono, dhuwur wae aja takon tusuk glandang nego dadi apa. Ngerti nek Bagong iki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketok. Prabu Baladewa teka. Petruk nanti Bagong, Petruk mboten wonten. Kowe ndelek ke Petruk nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kan dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya bismillah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Nek senek adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene mungsuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petruk ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan.
Kok mripate ana banyune. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura-mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek mutuk kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuara. Kowe ngapain, Tru? Kowe ngapain? Loh. Lho apa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki Sik. Kowe Bagong to? heeh. Kowe ngilowo le, ngilowo. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ngotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo ngijen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapain? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo ane. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae itu karo Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandung ngono. Wonten dawuh. Sawo sing gedasi ora kowe Petro. Sinuwun Mandura. Wih, lele bakun cepet lele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya? Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, Mati nak sebagai Baladewa. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. oh iya. Aku tak foto, kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kandung ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jeng. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Karo modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujang-mujang adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cukenaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Oh, apa ini? Aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki
sabar kuwi dhuwur wekarsane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Wus. Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus-wani jajaran wani ngembari marang mangosen nata mancur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki apa? Setan ratatanan Baladewa nggawa kunci Inggris. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manus-wani jajaran. Iya iki. Iya iki. Lho karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki Wonten dawuh. lah kok ora Bu Baladewa ana loro kae piye padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki kowe misah siji aku tak misah siji Wah kula derekaken ora. wah ayo mati Prabu mati enak kok Prabu Kresna coba pisah ayo mati kok teman Adrenget kok Prabu. Kula adrenget. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan hawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo satu pangadat menuju lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Sakit. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal nglermake menggaling pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. oh Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh. Madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak krungu niku kok Prabu Mandura. Pamenjenengan niku ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem.
Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Tresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan. mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki ora buka singgian. Padha becik sapratamu jan. Ndering sambi kok ora syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan sawu ana sing nang Mandra kula kebayang obat kok lara atiku. Kok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa nindang loro temon. Lho. Endang loro temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara ing klebu dewa Daru Gedang Mas Dubuk Swasa Pusci Dewari Jata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula weninggang loro temon kok Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe naresara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu dewa Daru Gedang Mas Dubuk Swasa Pusci Dewari Jata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodo kudu dadi pepanggil rupa dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal upaya golekane muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang loro temon. Koko Prabu sembah kula ingkang miring jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Baladewa kok kaya gajah. Ya Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya.